perlu ni batok tu bimbang urip lu dari nang jodoh. Batok yang ilai lu jodoh yang urip iku ojo kalimah. Ketok tenan apa yang dia lakukan selalu untuk kepentingan bangsa dan negaranya. Didatangi utusane Allah mesti diremehno karo kaum sing didatangi utusan. Nah, dan mulane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam didadekno utusan munculih teko negara Mekah mergo masyarakat Mekah niku biyen sing paling jahat. Paling rusak. Tadi Kanjeng Nabi dijeleh kaya ngoten iku. Lah nek kula kali sampeyan nek teng ngriku nek kepingin nglencer nang Thaif saged. Thaif antarané Mekah perjalanan 100 kilo. Tadi ngetan. Iku ya ten Pacitan ngoten niku dalane. Pinggir gunung, pinggir jurang, pinggir gunung, pinggir jurang sampai teko Thaif niku perjalanan 100 kilo. Selanjutnya ngaos Gusmus. Rumiyin nalika Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam enggal-enggal dateng Madinah. Dumugi Madinah menawa nek salat madhepe tenggene Masjidil Aqsa kaya wong-wong Yahudi yang Nasrani barang. Jenengan nek teng Masjidil Aqsa mereka nek tenggene Palestina sakniki sing diduduki Israel niku. Teng mereka wonten masjid, wonten gereja, ana panggonan sesembahane wong Yahudi. Jadi siji teng mereka. Dan Kanjeng Nabi nalika tengkini Madinah atas kebijaksanaan sendiri dan direstui oleh Allah nek sembahyang madhepe nggih teng Masjidil Aqsa kaya liya-liyane. Ajeng kemudian wonten wahyu saking Allah Ta'ala mergo Kanjeng Nabi niku ketoke kok kepengin balik ning gone kiblat sing asli sing ning Mekah. Terus diizini Gusti Allah Ta'ala madep tenggini, nah, sing liyane tetep kemeriku, malah wong Yahudi niku malah gawe nopo fitnah yo, wong madep kok ngolah ngaleh ngono. Wis sampe apik madep ning gune anu, lae kok ngaleh ning gune Mekah. Yo pian wong Gusti Allah sing ngesakno. Masing-masing duwe kiblat dhewe-dhewe wis ngono wae gampang. Apa endi? Yo sono balapan api-apian. Oh, rasa kakek, rasa poyok-poyokan lah. Poyok kuwi duwe kiblat ning endi? Nang Mekah ya sono. Kiblat ning Masjid kono saiki. Sing apik piye? Yo sono balapan. Nanti pas Dzabiqul Khairat niku balapan api-apian. Aja kok api-apian itu yang digo balapan wong niku. Api endi kowe mbek aku? Aku ana apik blayu ben disiki. Ora kok disik-disikan pisok. Disik-disikan fitnah. Disik-disikan pamer elek mboten. Tapi disik-disikan apik. Disik-disikan apik. Niki dimaknani model milenial nggih saged. Setiap orang setiap golongan mempunyai wajah. Wajah niku kiblat. Lah niki wonten istilah wajhatun nazar. Niku pandangan. Ana sing kudu ngene, nek cara aku ngene.
sampean mboten iso meksa ya kudu ngene gak iso. Wong niku duwe pandangan dhewe-dhewe sing ora iso diolah. Oh iki jane ngene iki wis masuk akal. Jarene kono masuk akal lah aku mohon. Aku duwe pandangan dhewe. Sampeyan niku ajeng napa meksa tiyang sing ora sealiran, sepandangan, sekebrat kalian jenengan. Wah, ra iso. Wong niku tiyang nempun ngoten niku terus mbeguguk. Contone nggih diingi niku lah, diingi sakniki. Alhamdulillah sakniki wis bar. Diingi niku ngoten. Iku sampeyan ngempuk-ngempuk lah mereka nggih mboten pun ngrungokno. Mereka ngempuk-ngempuk lah sampeyan nggih mboten ngrungokno. La ilaha illallah. Wong kiblate dhewe-dhewe kok. Sitoke siji, sitoke loro. Terus ora dadi manusa kabeh, sitoke dadi kampret, sitoke dadi cebong. Alhamdulillah sakniki dadi manusa kabeh malih. Muga-muga ora bali neh nggih kaya wingi niku, bali wis dadi manusa neh, dadi sakniki iso waras kabeh. Padha-padha islame sih. Padha Indonesiane sih. Ngono sakniki waras kabeh. Nek wingi-wingi wis ra iso men kandhani. Lah piye carane? Ya balapan api-apian, aja balapan elek-elekan. Wong jarene tujuane apik kabeh. Kene ya tujuane untuk kesejahteraan kemakmuran Indonesia, kene ya ngono. Lah nek tujuane apik kabeh, lah apa kok boyok-boyokan? Soale likulin wijhatun. Gara-gara wijhat niki wau terus lali nek tujuane padha apike. Mulane sing dhuwuran niki sing sampean gegegeran niku saniki pun apik-apikan. Sitoke muni ya sudah, sekarang damai saja. Kita berjuang menuju ke tujuan kita terus. Niku sitoke ya ngono, apik-apikan. Ya sing ngisor kok ijeh geger iku ya piye ngono. Wong niki soal kiblat tenan mawon niku timbal no bes kono likulin wijatu kono sing arep ning Masjidil Aqsa yo ning nggone Ka'bah silakan saiki do balapan api-apian ae nunggu ning diae kowe iku madhepmu ning diae arep ning diae engko ora urung balike ning nggone Gusti Allah kabeh sampean nek 01 nek 02 kabeh mangke niku ora ana sing balik ning nggone iblis ora ana sing balik ning nggone sinten-sinten. Balike ning nggone Gusti Allah sedaya. Gusti Allah kuasa. Ning nggone Gusti Allah mangke sing Gusti Allah sing mutusi nek pancen ora kenek didadekno siji, ora kenek dikandhani kon padha-padha engko wis terusno. Engko Gusti Allah sing arep mususi. Ya Allah. Api ingat tengok dia tu. Ajaran ni Quran ni ku api ingat. Jadi ini ki beda karo wong Nasrani, wong Yahudi ni ku mawon kan, masa, masa api-apian lain. Kalau timbangane ngeduk-ngeduk no kiblatmu tapi ora balapan api ku sahapa. Ngaku-ngaku kiblatnya Ka'bah kaya Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Tapi kelakuannya orang nempel Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu piye nek kiblate para kadha karo Kanjeng Nabi lakune ya kudu kaya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Angel terus e nek angel sampean njaluk turung karo Gusti Allah niku ajarane sampean napa-napa nek angel njaluk turung karo Gusti Allah. Ora pun bolak-balik matur ora aja ngendel-ngendel akalmu, aja ngendel-ngendel awakmu. Ana Gusti Allah sing nitahno akalmu nitahno. Akal niku iso macet blas ora kanggo. Gara-gara gueting sing nemen, gara-gara seneng sing nemen. Iso. Lah
angel niki pun bareng-bareng kok tesih angel. Jaluk ning Gusti jenengan lembutake manah kula. Ya muqallibal qulub niku ya sing ngolak-ngalikno ati jenengan Gusti. Kula niki kok elek temen ati kula. Alih dulur kiyambak malah kadang-kadang mbek mantune dhewe. Gara-gara pemilu mawon kok dadi jutaan Gusti. Mbok kula panjenengan dandosi manah kula ingkang sae. Nyuwun kalih Gusti Allah. Pokoke napa mawon sing berat kangge jenengan njaluk karo Gusti Allah. Nyambut gawe kok angele ngene. Ya Allah Gusti, panjenengan nentengaken penak njaluk. Janjine Gusti Allah niku utuni astajib lakum. Jenengan njaluk Gusti Allah mesti dikabul. Napa mawon njaluk? Njalukan ya ben. Ambek pangeran-pangerane dhewe yo. Njalukan Gusti Allah seneng dijaluki. Gusti Allah ora kaya makhluke, ora kaya manusa. Manusa bolak-balik dijaluki. Buangkune mbahmu piye mesti ngono. Nek Gusti Allah iki dijaluki terus-terusan suweneng ora karuan. Apa katanya? Ya Allah. Ya muqallibal qulub, sabit qulubana. Ya niku. Akeh-akeh maca Quran, akeh zikir ben eling Gusti Allah, ora mau eling kursi tok, ora mau eling pemilu tok, ora mau eling kedudukan tok, ora eling dunya tok. Jadi akeh-akeh